bosen lu main menang terus. Cemilan tau ora ngene. Ayo melaku tuku gorengan. Endi? Aduh tak cedak. Sayo angger melu. Endi re kok malah aneh. Aku udah ingin roh warung gorengan sing enak. Ya wis ayo. Gang 3 Gondang Manis, kowe lurus ngulon. Sak tekane pertigaan sekolah MIFA, kui ngalor, lurus nganti tekan Masjid Dawe. Nah, iki lho gorengan sing tak maksud. Regane murah tapi rasane ra murahan. Lokasine neng Jalan Raya Kudus Colo. Wah, enak yo rasane, regane yo murah. Ayo jelas, gorengane enak lan murah. Loh, Tambah dicokot, tambah enak.